Lajeng cakri tak tokot semaput kok mboten eling. Iya, ana satriya meneh nyandang coro ratu ngejlogis konji mantoro. La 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 yung yung ampun dayone niku alap-alap ngamarta niku sampeyan mungsuh karo satriya niku padha karo pun jeleh urip teng Mercapada menyo aku patenono. Jenenge sapa kok mang takoni kiyambak niku anggar pun maju perang balane niku ora wong bledek gluduk. Sapa to Kang? Gatotkaca. Oh iya. Nggih mancen gluduk bledek niku balane yuk sing cok madangi niko sing biar celeret niko wiyo kancane Gatotkaca. Nggih rombongane niku senopatine sing duer ngoten niko sing apa sing nyiwara gluduk ngoten niko ya bayare karo sing duer ngoten gede sing der sing gluduk niku niku bayare mung sak ngisore. Nah sing biar ngoten niku terkadang cok dibayar cok ora. Amin biar nah, ini dong biar niku permono nek pun pet ngoten yuk turu e. Cara-cara ngantukan. Oh. Ana wong pepadang kok ngantukan. Gatotkaca tak patenan sisan, tak cokote kok sencaki. Awake atos niku. Awake wesi kabeh. Ya, wong kok awake wesi torak maido. Ngayal e nek domongi. Domongi gelem omong ki pira-pira mah dayeli. Ngayal ki apa? Ngayal ki nganu lho, pokoke dhek iki ora nganu. Ora gugu ngono lho, ngotot. Apa awake wesi-wesi kabeh badan sekujur. Kulite mon dembaga. Aku ra wedi. Oh. Panjen wong buangeteng. Mangga nek sampean cekel Gatotkaca duntir kertas putung gulune. Aku ra wedi. Yo wis. Mangga nek samplak nganggo sikile Gatotkaca cel. Padha karo plathok pacul. Wis arep kowe ndemem nganti amoh lambemu aku ra wedi. Oh, ya wis mati ya sisan. Bilung banyak elek. Kene lung. Linggo-linggo kene lung. Cen ya kok. Kawan mermanak-mermanak akeh. Mamah kupingmu eh. Thank you.
Waduh, jan tonjo. Wetenge keburuang. Aku ra jarak, Gok. Jarak rora le loro padha mawon. Gatotkaca ngamuk. Aku candak gulune go munggah duntalke tiba dijukuk duntalke tiba meneh jukuk mongko menggon tangan. Dikantil-kantilke duntalke tiba ngeblegi kowe iki mau. Aku ra ndaklan gok aja lara atimu. Mboten. Keblegang, Kang? Heeh. Arek yo njaluk perugian. Awani ngeblegi ora wani tanggung jawab. Nek cara aku njaluk perugian, Kang. Bali lara weteng kuwi. Ya semen tak terima-terimane. Ana aku sing keblegang ora berdurak bedak temenanan. Tak labrak alpo tekan ngendi gone tetep tak labrak kang kowe goblok kok, Kang. Padha karo kowe digawe wirang kuwi. Ya semen lu gak terima-terima nih. Terima aku sing momong mongso momong. Ane diterima-terima ke kau nunggu pancen kowe dadi wong ora kajen kowe. Prawurung keblegan wong meneng. Ya si sepisan iki tak hati-hati kok. Harta hati-hati kau nih ora bener temenanan ora. Ini pun janjane sampean wing dereng bisa waspada durung ngerti pengapesane Gatotkaca nek upama kula sing majimon terkadang kula pun ngerti pengapesane Gatotkaca. Kowe ngerti kok? Ngertos nek kula. Mbok aku tuturi. Lah nek kula dhewe ora temandang aja kula dememeng nika ya ora iso mati nek kula dhewe sing temandang niku. Kula iso sek matene Gatotkaca. Wis nek pancen kowe iso njaluk bayar pula bayar maju Gatotkaca paten ono lenggah kula labrake. Mati aku. Mati aku. Kurang jarak, kurang jarak. Togok ngawur wae. Pas nggon dodo mak brek. Sakit. Loro arak ngoten. Podoro aku mau. Ning gandeng kula ora jarak, sampean ora kena nesu. Awit kula wau ya ora nesu. Gatotkaca wis mati. Wah dereng kok ya. Lah jare iso mateni Gatotkaca. Ana pun tekan pengapesane nggih mati. Dikapake mang nang kemon sing nek tuwa rak mati karepe dhewe. Lah mung ketiging ora mau ngopo? Kula mriku ming anu nyuwun tulung Mas. Kula mang nguncalke ning mang penerke kanca kula niku. Candak cek duncake lengkok titis tenan kula teng dhuwur tur pun dadah iso bres tonjo tenanan sampean nambruk kula tiba lingguh terus sampean kejek-kejek niki wau Pak etungane sasahan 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 loh gandeng sampean ngeblegi kula genti tak blegi. Pokoke niki nek mboten kula sing wis ora usah. War ngapusi aku. Wong cilik are ngeblegi. Woe. Cilik nika sampean nak dereng tau kondang kula.
cilik nika nganti ngeblegi wong ora jam-jaman. Nek lak merga kula ra kalah kuwasa. Mula yuk kula trima leren yuk Kang Tegek sing ngeblegi. Ngeblegi wong kaya gelebilirang. Pun menawi ndaratur kula mboten samaju mawon. Monggo kula dereke mundur. Yen tak agal saged ngungkuli gunung, tak lebut ngungkuli banyu. Wah. Ngrekoso. Aku ki ku nek ora iso ngalake Gatotkaca Sencaki ora bisa ngerti dalan tekan Kahyangan Suralaya. Pun mangke rak tekan nggo nyimpang dalan mawon. Mangke nek Gatotkaca pun muring sampean ketiban Aji Narantaka mah ajur dadi swalang-walang. Swalang-walang ki rak gedhe sak semut-semutnya lho. Cilik-cilik. Lembut nih kan. Kaya wur. Arek kewan kalau jimpiti. Ndak tak diseroki. Mongko nek ming digawa digegem mesti doting klepet to. Bunteli plastik. Diwor kalih pati. Meni iso kempel. Nek didel sak glintir 5 kilo. Malah harga we lumpiang wong. Aku nek ngerasa ngomong-ngomongane mbilu wis ora dong. Ana wong kok didol 5 kilo. Niku mah nek payu mboten payu marah, ana sing ngemek-emek. Ya saku tak manut togok wis metu ngendi dalane murih kepenake, medal mriki mon nyimpang mriko. Kowe ngarep? Nggih. Yulung ya. Kana dhisik. Ayo mbilung melu. Awi bareng sampean kali kula. Kang Togok ngarep sampean kali kula bareng. Mangke nek ditututi mriku rak kula sing ngregenake ndelike ngoten aja lek ketututan Gatotkaca Sencaki. Nika nek nututi banter kok nika. Awake dhewe mlayu. Mlayu pedhot napase mangke. Sampeyan ngoten jangkae ombo lah kula niki. Nek mlayu maju malah dadi mundur. Nanging ngantur kedadian cilik kagul gedhe. Ono kedadian dhewe dadi srayaning dewa. Tetep tak ancam patine Gatotkaca lan Sencaki. Tak agak luput tak lembut wis tatas nyawane. Dem tanono kang sabawa katondo wis larut latri tanono swaraning putu-putu walang ato sirep jroning wana sinar ngan
jilinge sasongko sinawang katon remu-remu ing bawono Aman Setyaki kulangger Gatutkaca menapa ingkang dipun perkawis dening Paman Setyaki menika campuh pitutama Alok Bendo Walopati senajan to mboten magepukan kalian para pepunden kuwe ngamarta nanging sumedya ngrangsang dumateng panguwasing dewa awit miturut saking pangudaraosipun raja menika wau sowan wonten kayangan badhe nglamar Batari Ratih garwanipun Pukulun Kumajaya. Inggih mongko upami to wonten karibetan ing kayangan. Wonten kacipuan ing para apsara. Dumawahipun tentu dhateng para kadang kula ngamarta. Lajeng kula manah-manah menapa menika pasumpenanipun Kakang Prabu Ngamarta. Menapa menika pambatangipun Kakang Prabu Ndrawati. Ing sampun dipun ngendikaken mboten ketan sekedap nikta para kadang kula ngamarta badhe kasrimpet ing bebaya. Prikatori Sang Gatotkaca. Keci kentaring gegono pangambah ing bantala. Mantat pundang asto jonggo gembung patinge galundung rawi rawi rantas kiyo malang aputungan ing jroning suro katiloko menawi dipun gadhokaken kalian swasana kados meh badhe mirip mbok menawi menika mangke upami wonten kedadosan keraman ingkang lempuh dhateng kayangan karibetanipun para jawata ya teges karibetanipun pepunden kula ngamarta mila bab menika malah minangka kangge angsal angsal sowan kula lan paman wonten ing kraton ngamarta Jarwa Prabu rikala swasa sampun paring dawuh kulo panjenengan sepados ngrumini lampah utawi midhangetno pawarta ingkang Nyolowadi menika kelebet Nyolowadi nggih mila mboten wonten awonipun malah dipun aturaken dhateng kersane para-para pinisepuh sakderepun wonten kedadosan mugi-mugi sedaya para pepundhen kula ngamarta amenggalih kawontenan menika sawi kula dereken menawi Thank you.
sang soyo dalu araras apioro sorot lintang kangku madap titik sonyo matyo latri lumrange gandane ngepuspita ong karena ninge putian niro sang dwija woro ambrengeng lir kumaraning madu bronto dong Sirtan Wenten Sabowo sauntat Raden Gatutkaca Raden Setyaki arsa sowan ing praja Ngamarta nulisup ing wana Angayam Alas lakune minggah ukir sengkan-sengkan malut bambing kapereng lemah miring geger mengger katon anggra gugur sawunya tumengking pucang arga surya wis murping bantala meratin aryan rina gumanti latri prandiri datan kersa kandhek lumatira nulisup wana perjaten ora ngitung bebaya ing margi kacalian kang den ulati pangling cipta daya-daya dumugi negara Ngamarta bawane senajan to iku satya muda nanging tedhak turu ing kesumur mesing maduwi jlingan dono topo sangga sungkawaning driya bisa nimbulaken pengari bawa satemah bisa dadi punang goro-goro kandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangisi bumi lindu hidro kaping pitu ketiga dawa lemah bungkak bleduk mangampak panjenting sapi gumarang pangaluping aswajakan imbulaken gegebluk akeh telem tukang mati kapentang telos najan tomino kesatan mari opo maneh satu kewan tanan tuk buku roning mandiro katon rontok semawur katiping angin tangising langit tankan nyono-nyono ono suwara kang gumaluduk ing akoso meracinani bakal udan barat salamongso sangka bantring balir pinusus nganti bisa ngrungkatake kayu seprangkul rong prangkul ambelasah piyayah babatan pacil gunung gedhe longsor tarung padha dene gunung ningkat tundra bumi lan langit tangkep tangkep lintang pindhuri nontoro ntoro dadatit pating kelawer celarat taun pating celorot kawat condro di muka banyu lagi nebur-kebur kini tak-kutak gambir loyo puncaing gunung jamur dipokoy amblek-amblek go petite wananto bugo kopar kapitan yekti kalam untuk tangkat nyonggo bumi yaya pecut penjalin tinggal akeh diwo kang samyo kantoko widodaran jelek kepatis go gediling goro-goro kutapoy wang podo perisoka potaling goro-goro ginyandak oyot pulau soto kaung kulaken bisa mahanani toto tentreming kayangan animbul merto podo ical suaraning goro-goro kawontan merto podo ayo mayem toto titi tentremake poro kawulu kang samya suko pari suko persasat opo kang cinipto bisa kelakon dimadi opo kang dinan cepaken bisa tuh ijuri-juri sinar ngang kelawan jumeduling poro perpat pono kawan kang samyo gegujikan minungko dadyo pangli puring gali rame kawurian oh.
aku angger krungu tembang pangkur ngene iki pikirku nglangut kae. Ning kosok baline sing nembang angger rupane truk nglangut. Petruk kok kaya rumah sak kok tak waspadake kaya petruk kumbien ngono. Mulai nembangin juga kaya le keronto-ronto aku mesak aku. Kelingan nembangan nyekel kacu. Usap-usap meripat ngene mergo kelingan petruk. Aku dhewe mesakake kayak. Tur-turno yo jenenge sedulur sing anggere krungu berita sing ora apik iki anane ming syukur aku ming ya kuwi wong nek ora genah ngono kuwi ning sawise muni syukur ning yo keronto-ronto biyen-biyen iki kepiye ngono wis jajal kanca-kanca mikirke kepiye jajal iki nilai men opera jeneng kaya ngono kuwi opera keronto-ronto mungguing awake dhewe ngono. Tak sesuwun aja nganti tumurun nang anak putu, muga-muga ya cukup pos mono wae. Ayo tumindak sing ala padha diguwang, sing becik padha diupaya. Tumindak sing wis ya kudune ya wis sing urung wae ya kudu balenana meneh. Adus keringet ning lembang pangkure Mas Wan. Swasana terang benderang tata titi tentrem kanan apik. Kanca-kanca komplit mergo entas prai telung bengi. Prai kepeksa. Wadul, wah, kula sehat niki. Nembe prai. Nyangger prai mboten duwe-duwe lho. Mongko sebagian wis kebacut nampa perskot. Iki mung kare kepiye iki sesuk. Mongso bodho do pikireng. Kamelane apik, larasane kepenak nganti ana sing udara so anggerene gamelan ganti. Anggerene gamelan ganti. Anggerene babaran anyar, anggerene babaran anyar. Iya pancen keporo nyoto awet anggar dadi terus lungo dadi lungo lo gamelane ya ora podo tembangane pangkur patete songo wah kau nek ini upomo ono kang gareng saya gayeng meneh tak ngundar rombong aku. Dibantu Ibu Waranggono ora perlu tak taoske preso asmane wis padha uninga dhewe-dhewe sing pokok seko ngayuja siji seko solo siji seko ngayuja iring kidul siji seko ngayuja iring kulon daerah wates siji ning prei suarane sing prei nek wonge ora tak preke. Mendino kanggo ning nggo aku ora nggo. Ini ku kadang kula niku Mbak. Tak ngundang Kang Gareng. Petro ki anggere muni grundelang ngono ki mangkel ke. Kemana di rata undang kau mak jedul aku kecelek dengan aneh truk sebabnya mengetiking si kau perambanan tekan pisang angrawa nopo mulai aku ning aku kurungu pawarto yang konco-konco ya podo karo aku nang sipe ya podo bunga aku kesih ramban cindi mban siladan senadan aku keleru nih kancane ya bubar kabeh. Ya apik ngono. Ha ya sing apik iki ya lelakonmu iso meneh
aja domongi aku truk ya tak golek iya ane ngomongin kowe iki wong nggonmu ki ora maton. Weh, ora maton kepisih ora maton ya kowe kuwi ya nek mergo adoh kuwi. Adoh ki nek pancen diluru aku dene ngau kendaraan kena ngluru kowe iki kecurut ki sebabe ngantukan kowe iki. Nek dong mempeng ora kaya kowe ning nek dong ora kalap ya ora kaya kowe kuwi. Gareng ya aja do ditiru. Gareng kuwi lho. Aja do ditiru. Awit di loro mripat, mripate kebajut mata yuyu. Tur ketoke kaya ngono ambane ning kok. Di loro mbeyuyut. Ora meng aku e. Pokoke sing jenenge padha aku kuwi golek ana wis. Sing jenenge padha aku rak ngantukan. Ane ya mawa-mawa nggone Kang nek nggone apik ya kena dibanggake tenan kok. Kae sing tutut ngono ae. Ae kena dibanggake. Anek kowe iki mangkel. Dua lo lo lo. Ngene kok yo. Sesuk-sesuk terus daftarke ngono iki. Kelaku amu wis eleke ra ilo yo. Nek entas prei ngene iki ra yo kudune sehat ora. Sehat aku. Prei apa aku nang omah digawean. Oh. Umum wis pokoknya tumpang suh tumpuk undung ora kena disuwawa gawean ngoman nembango sing apik kan kowe mau nembang apa tong pangkur oh pangkur palaran aku nek arep nembang nembango sing apik kaya apa ya pangkur apa ya sinom ngono kowe pangkure aku dandang kula dandan kula njukuk seko Solo ya palaran lamun sira wah apik iki tembang dandang kula ning intine apik kuwi. Kamulane kuwi kabeh tembang kuwi sing dijukuk
intine ora culing swara apik lan eleke, nek perlu suarane ya diteliti, inti sarine ya diteliti, ora mung maton swara arum rupa sing apik. Mula upama ta kowe dong kumpulan karo kanca-kanca seni kuwi sing urung tau srawung kuwi perlu sing dimatke temandange ngono, ora teko dok terus nginceng nggon waranggana kuwi ora. Senajan to suarane iki ora pati apik, nek inti cengkoke apik wis klebu dadi apik, syukur nek swara apik, rupa apik, cengkok apik. Ayo. Teko-teko kok antop. Mangsuk angin aku. Mulane teko-teko kok antop iki, wetengku kembung iki. Kerokan gong, ora kulino, mangan budrek, ora kulino. Adate nek mangsuk angin tambane apa? Lumpiang. Oh. Ana wong petombo angin kok lumpiang. Aku krungu agek kemulang sarung jingkrung, kepenak-kepenak krungu wong dandang gula tak cerake jebul. Ana ringik-ringik swara wati saka Solo iki. Asmane ora tak duduke. Cuma nek ora cocok dijentrake dadi men jamblang. Kabeh ora tak duduke. Wis saiki kuwi nek nembang-nembango. Wis rombongan kabeh komplit. Komplit. Arek ngono wis are senen lho, Reng. Maksude ya iki sida lho sesuk aja-aja sembrono kowe. Nek ora jenenge ora gotong royong ya gebangeteng ora ketan ya 300 wis. Buka kelompok kaya kowe iki ora. Ya mesan ora aku, Reng. Iya wadon. Wong kok kok ngono kelakuane nganggep tarikan kok mburok ora. Ning dadi anu nek karo tembung kok ngono kuwi ngoyak, karo gawean ya ngoyak, kowe kuwi gong ora. Nek karo tarikan blubut, nek karo gawean saenake dhewe. Aku kuwi ora semangat kira ya seplok arep ngarepake palakrama. Aku ora patek semangat iki nek mbiyen ya ketok ya kaya aktif. Saki pancen aku modele wis arep padha during-uring ya wis gelem wae aku wis. Pokoke aku kudu menyang ming sewengi-sewengi terus. Iki nang kene iki bejo kemayangan sing ora kae cerah iki, Kro. Mampir ya. Mampir ganku sejo, Kro. Temenan wis. Bapakku rombokku marah tuane awan lunga. Wis. Laku amu wis. Nek lunga ki ngopo? Lho kowe takon mampir nang nggonku tak wis kowe lenggah nang pendopo ngaru kae. Aku tak nang jero. Ya aku kon ngopo? Tak kon nunggokke pitik. Aku tak nang jero. Ngasau. Ya kowe ora tau tilik ngidul, Gong. Hah? Ora tau tilik ngidul. Wis pakean bae tak gong alon kok sak. Wis pokoke aku wis dadi rombongan ngelor ya mung karep puji pinuji wae ya. Muga-muga paring ana kuat lan banjur paring ana mung-mungang. Wong kok ngono kementuse ora jamak. Wis pokoke semangsa bodho, Truk. Aku wis ora urusan karo RBY wis masa bodho. Ala becik beluput tak pasrahke ana jeneng sira wis. Aku wis ra melu-melu. Eh, seneng aku. Lek mekeleng ora kaya Bagong senenge ra jamak-jamak. Ora kok sakwatan iki. Sesuk nganu, Truk. Uyan-uyan ya Truk pertemuan aku ya yakin lho. Tenan wis sesuk. Oh. Sesuk gelem aku uyan-uyan. Ini ya kuwi gratis ya wis. Kowe do nabuh sewengi yo esuke kowe mbiyayani aku. Ya, iki arep sok-sok angtukon. Kowe arep urun piro? Kaya sak tekane wong jenenge wong nyumbang. Lho,
Aja kok ngono kuwi, iki sumbangan dhewe urunan dhewe lho, ora sembrono. Oh, beda-beda. Wah, sekarang sing jenenge Bagong iki. Aku gelem urun separo, Gong, ning tumrap wong tuku pitik aku melu duwe. Wah, cembil iki. Samplak sisan kowe. Lakuhane melu duwe. Pira boro nyukurake aku iso golek dhewe malah melu duwe. Iki lek aku golek biyen aku mergane tirakat. Tirakat nang Kramatang. Kuwi lek aku turu ki nang Wetan Kijing dhek nang Kulon Kijing. Dadi wong loro ki do anguk-angukan ngene iki. Apa njuk kenal. Sprene iki. Yo tak go mule ngidul. Nah, bapak perkewek iki. Bapak yo nang ngamben sisih kulon kae karo simbok dating gleni aku karo nyonyaku kuwi tok-tok gender nang sentong kae ning saya lirih saya lirih. Rarana lawange to. Kae tak seladangi pi terus. Pite tak kemuli satu. Wong kok tenangan kok. Song gender wae umuk-umuk gender kok nang jero sentong. Ora ana gender kuningan kae to, kae wis dituku wong aku ora oleh temen jimat kok ayo. Kanggo pranti sinau nang omah kuwi tang ting. Asli aku yo kelalen turu to. Bapak karo simbok ya do muni wis dinengke wae anake wis. Wis men do ngasung ngono bapak muruh mbokmu heeh wis mbokne saiki awak dhewe ning njaba kono wae do tenguk-tenguk anake sing cilik do kon lunga ngono dadi ngerti wis pengertian nek wong tuaku wis yo tak anggap wong ngurus temenanan sprene niki tak gemateni temenan kok wong tuaku ha iya wong bapakne kok ora digemateni iki arep edan apa kok. Wingi ana wis do tantangan karo aku arep klera-kleru. Aja cocok ngono nek karo wong tuwa ya kudu sing wedi. Saki aku wedi temenan kok anggere. Kowe ora manut karo aku. Ayo, kepiye, Gong? Menawa aku wis wong nggih, Pak. Iki aku adus keringet temenan iki. Mikirke kowe kuwi. Kelakuanmu kok kok ngono. Wong kok wani kok. Wani nggawa wong wadon rene burung. Aku kok ora tok gawake. Wong edan nek kowe iki ora. Mati ya we Gong nek mati. Kok ngono kok domongake ora. Kuwi kelakuane bapakku ngono. Aku nembang ora nembang Gong. Aku wis ora kok suaraku wager ke pirang-pirang dina ki aku. Ah, kepiye wis ngarepake keperluan ki aku dumeres tenaga temenanang iki aku. Wis ora peduli. Wingi iki ana kedadian prei ngono ki wah wis jan ngungkuli riyo. Lek ku nyambut gawe jan tak pengake temenan aku dampiri kancaku glecik pituwe ya. Glecik. Ngampir ning nggonku aku ya omong karo bapakku anek dampiri karo wong sitok kae omong nek wong ora ana ngono ya. Ning aku nang jero aku ngrampungake gawe yang ngurusang pirang-pirang. Dadi kancamu ngampiri kowe ngrampungke gawe. Gaweanku pancen ribet temenanang. Kowe ngerti wah adus kringet aku. Aku sesuk nek wis pelaksanaan iki wis dong wis jamblang mung karek. Ayo padha pepuji pinuji. Wis sesuk aku tak teko karo Mbak Ayu muga. Hah? Nek teko karo Mbak. Nek teko awan bae. Iya. Ora teko nggon kleningan. Ora usah wis. Ora patah iso nabuh kok kowe iki. Arep kok wis dulurku tuwa tur kowe dadi pengarepku ning ora patah iso nabuh iki. Ora usah melu kleningan. Kleningan cukup rombong aku wis. Ya wis. Ya muga-muga paring ana slamet tekan titi mangsane. Heeh. Petruk, apa? Wis, mana ya? Oh.
pantai do tampiri. Oh isuk. Tak moro yo. Yuk sida-sida ning lor kene kidul. Ah ning lor. Bengok bilang lor. Ning lor dadi siji. Iku omah sesa siwa ngado ngidul. Nang kidul mitah cilik-cilik kok kowe malah medeni engko. Oh iya dadi bapakmu, ibumu ya ngalor kabeh tak usungi kok. Wis pokoke mangan ora mangan mlumpuk nang ngalor. Glundung suling kok kowe aku mara jejak. Kaya arep ayu mayang motor. Kanggo hiburan pikir kowe karo aku padha seneng-seneng. Ayo dolanan. Dolanan gendingan jogetan apa piye? Heeh. Oh iya. Aku tak gending sikit mengko gek kowe. Bagong gending ora gong. Nek gending aku ya gelem nek aku nek gending sing ngremit-ngremit kae yo marahi nguwung-nguwunge. Ora seneng aku gending ya sing grobak-grobak ngono kae yo. Dadi ki iso sehat nek gending sing langut kae aku yo cocok sanggo uwang aku. Sak pikir ngalamun aku. Ora usah ngalamun-ngalamun pikirane digawe tentrem. Nintingo gending sing kepenak ngkut gek tak tututi pelok pas lindru tang ha? Pelok pas lindru pelok ya gelem lindru ya kan pelok barang ya pelok barang ular kambang weh sing apik oh jajali neno neno tak pasrane gendeng kaya-kaya ngono marai trenyu. Lah karang apa ya ular kambang. Wah, jan wis aku anggar ku swara ngringik-ngringik ngono iki njuk kelingan suti. Rasah dileng-eling kok. Padang oke padang menungso kok kongono aku anggar kru swara ora butuh kae kae ngono yo kelingan ngomahku kelingan adimu suti suti adine Kang Guna antem sisan karak sang yang durga suling kok api era jamak duli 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 dudut dulut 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 dulut
ketok ning grantes kae ya, Truk. Heeh. Dasar pasemoning tembang ora butuh kae-kae, butuhe le nyambut gawe. Ayo. Kuwi swara. Heeh. Ning swara kuwi karo ati beda lah. Ora butuh nyambut gawe, butuhe kae. Kuwi kualik kuwi. Garang iki nek nembang ora apik. Ora apik kuwi. Ora butuh kae-kae, butuhe le nyambut gawe. Surung gokih tirang. Nek ra weru dadi pikiran waduh. Dan bako ngambut lah. Suruh gua bako. Suruh gua gitu. Anak godo suruh gua gitu lagi. Nggak ora pengleh-pengleh. Wangil gaya wangil saat bako ngiming watan. Brambang oye oye. Ada gemang ke batu kejiat. Wis rasa nembang gong. Elek nembang gong. Kuwi kekawine wong jaman kuno suruh nggo kitirang. Brambang ngoye-oye iki, oye-oye iki apa? Nek jaman biyen ora muni oye-oye ngono kuwi. Brambang diresi-resi ngono. Ora moto abang nangis kae to kuwi nek brambang doye-oye kuwi. Arek gemang gek kepiye ngono to gong karep. Ah pancen ngono kuwi wis gebacut. Al kemangkek kepiye suruh nggo kitiran nek pikiran dadi ra weru. Ular kambang iki tok wis tau mbendina krungu ning utawa tau gending dhewe. Nembang dhewe ning anggar krungu ngono iki marai kelingan sing ora-ora. Kepenak soalé iki. Peloke barang mongko larasane kepenak. Titi larase titis kae wah ayo seneng. Nah iya kok wong soalé sing nembang jumeneng warang ngono iki mas tumraping sak ngayuja wis rada populer. Jumeneng ngasta warang ngono. Jumeneng ratu ora. Pancen wis populer kok wis rebut juara. Ayo.